Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ilmihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Bayanu asrari khilqatil abkari. Ai hada bayanu asrari khilqatil abkari. Ai hada dikesi utawi iki bayan iku bayanu asrari khilqatil abkari, nerangaken pira-pira rahasiane kedadeane perawan. Jadi saat ini sing dibahas tentang kedadeane perawan. Kala dawuh sapa ahlul farasati, ahline rupa, ahline wajah, wong sing sangat berpengalaman, sangat ahli di dalam penelitian tentang bentuk tubuhe manungsa, khususé wajahe. Wal khubzi lan ahline waspada bin nisai kelawan wong wadon. Dadi niki penelitian ulama sing wis ahli meneliti tentang wanita, khususé wong wadon perawan. Ulama nek neliti niku ambek ditirakati, boten mek niliti mawon boten. Dan penelitian ulama niku tahunan. Yo ambek ditirakati. Dadi niki sing dawuh wong sing wis pengalaman banget tentang wong wadon, khususé wadon perawan. Umume nggih wadon lindune perawan, tapi khususé wadon perawan. Tapi penelitian niki nggih niku secara umum niku boten mesti ngono. Soalnya kepastian nggone Gusti Allah. Sing jelas iki penelitiane ulama sing wis pengalaman ya wis ditirakati. Jadi mangke umpama ana pengecualian iki wis wajar. Soalnya kok idai kullu syai'in mustasnayat. Setiap sesuatu itu mesti ana pengecualiane. Tapi iki umume ilmune ngomongke ngenten iki. Dawuh ing idakana ing dalem nalikane ana apa famul mar'ati, cangkeme wong wadon. Nek cangkeme wong wadon iku wasian kang amba utawa kang jembar. Nek cangkeme wong wedok iku mang amba gedhe, iku tandane penelitiane ulama sing wis ahli. Karena mongko ana apa farjuha, farjine almar'ah iku wasian kang amba. Iku farjine ya amba. Jadi sampeyan kan nek buka delok farjine kan gak mungkin nek durung rabi. Jadi penelitiane ulama cangkemku nggambarno farji. Nek cangkeme wong wedok iku mang amba, iku bisa dipastikan kemungkinan banyak niku engko farjine amba. Kali sampeyan seneng sing farjine amba ta cilik. Nek sing seneng amba ya golek cangkeme sing amba iku biasane farjine amba. Wa idza kana lan ing dalem nalikane ana apa famul mar'ah, ana iku sahiron kang cilik. Nek cangkeme iku cilik utawa ciut, karena mongko ana apa farjuha, farjine almar'ah ana iku sahiron kang cilik doyikon tur kang ciut. Jadi nek cangkeme wong wedok iku mang kok ciut, kok cilik, iku tandane farjine ya cilik ciut. Iki penelitiane ulama sing wis ditirakati, sing wis ahli. Iki secara umum ngonten. Tapi yo gak mesti ngono, mesti ana pengecualian. Soalnya kullu syai'in mustasnayat. Kala dawuh sapa syair min bahri tawili saking bahar tawil. Bahar tawil iku koyok nek sampeyan ngaji alala, iku nanggonane padha. Alala tanalul ilma illa bi syiddatin sa'udi kana majmul habika yani. Idza daqa famil bi qadfu rujuha wa kana li famiha sim'un li farjiha. Iku bahar tawil lewat wazan fu'ulun mafailun fu'ulun mafailun fu'ulun mafailun fu'ulun mafailun. Dawuh ing idadaka ing dalem nalikane ciut apa famul bikri cangkeme perawan. Perawan iku nek cangkeme lambene iku ciut. Dokot mongko ciut apa furujuha farjine albikr. Mongko farjine ya ciut. Wa kana lan ana iku difamiha keduwe cangkeme almar'ah utawa albikr. Apa syiarun ketenger tondo di farjiha keduwe farjine albikr utawa almar'ah. Jadi cangkeme iku tondo nang gene farjine. Jadi kantun sampean nek milih wong wedok seneng sing ciut ta seneng sing amba, wasno cangkeme. Nek cangkeme amba berarti kok farjine amba. Nek cangkeme ciut berarti farjine ciut. Jadi sampean seneng sing apa? Wa ing kana lamun ana apa syafataha lambe lorone almar'ah. Nek lambe lorone iku holi dotaini kang kandel karone. Dadi lambe cangkeme mulute ku nek kandel karone iso ndukur kandel. Kan ana sing kandel, ana sing tipis wong wedok niku. Nek lambe lorone iku kandel tandane mangkana mongko ana
apa sufroha lambe lorone farjine almar'ah ana iku ghalidot ana iku ghalido ini kang kandel karone maka farjine lambene farji ku yo ana lambene cuma bedane madhepe ngono sih nek farji ku lak madhepe kabeh munggah sih nek lambene sampean lambe sing mulut niku kan madhepe kan miring ngono sih. Jadi nek lambene wong wedok iku mang kandel karo, engko farjine lambene yo kandel karo. Iku tandane ngoten. Wa ing kana lamun ana apa syafataha, ana iku roki kota ini kang tipis karone. Lah nek lambe lorone mulute iku tipis karo, karena mongko ana apa syufroha, ana iku roki kota ini kang tipis karone, maka gambarno farjine yo tipis. Jadi nek lambe mulute tipis, engko farjine lambene ya tipis. Nek lambene kandel, engko lambe farjine nggih kandel ngoten. Wa ing kanat lan lamun ana apa as-sufla lambe kang ningsor, ana iku roki kotan kang tipis. Nek lambe ningsore iku tipis iku ya cilik tipis. Karena mongko ana apa farjuha farjine almar'ah, ana iku sahiron kang cilik. Iku biasanya tandane farjine cilik. Nek lambe ning sore tok ing tipis. Iku biasanya tandane farjine cilik. Wa ing kana lamun ana apa famul mar'ati cangkeme wong wadon, ana iku syadi dal umrati kang banget abange. Iki tapi mboten dikeki beber nggih. Dadi memang asli gawan niku cangkeme wong wedok iku mang abang. Banget abange. Asli ngoten niku. Karena mongko ana tandane, karena mongko ana apa farjuha farjine almar'ah ana iku jafan kang garing amil rutubati saking teles-teles. Iku biasane farjine garing. Garing niku nggih boten jemek, boten lembab lah. Lah iku nek lambene gawane abang, iku biasane tandane farjine garing. Dadi boten lembab, boten teles, muka amang teles. Wa ing kana lan lamun ana sapa almar'ah ana iku hadba al-amfi kang pesek irunge. Nek wong wedok iku mang irunge pesek, fahya mongko utawi almar'ah iku koli latul ghorati kang titik sejone fin nikahi ing dalem nikah. Niki penelitiane ulama nggih. Ulama sing wis ditirakati, sing wis waspada, sing wis ahli, wis pengalaman dengan perempuan. Wong wedok iku nek umume wong wedok nek irunge pesek niku qalilatul ghorati fil nikah, iku titik senenge dijima. Jadi nek wong wedok sing seneng dijima iku malah wong wedok sing irunge bangi. Tapi nek irunge pesek iku titik seneng dijima. Iki secara umum, tapi kabeh iku ya ana pengecualian, mesti ana pengecualian. Kullu syai'in mustasnayat. Niki elmune ngonten, iki penelitian ulama sing wis waspada. Wa ing kana lan ana apa ma perkara wara'aha kang tetep ing dalem burine almar'ah ana iku hasanan kang bagus ya fa innaha mongko setuhune almar'ah iku syadidatur raghbati kang banget demene fil nikahi ing dalem denjima. Nek wong wedok tekok mburi ketok apik iku biasane wong wedok tandane seneng dijima. Iku penelitiane ngonten, elmune ngonten. Wa ing kana lamun ana sapa almar'ah ana iku tawi latadzaqoni kang dawa janggute. Nek sampeyan nguwasi wajahe janggute kok dawa, kan ana sing dawa janggute, ana sing pendek. Nek janggute dawa, tandane fa innaha mongko setuhune almar'ah ana iku fatihatul farji kang mengu farjine. Qali latus syahri tur kang titik rambut farjine. Iku tandane ngoten. Nek wong wedok janggute dawa, umume tandane iku farjine mengu, tur rambuté titik, tipis. Iku penelitian ulama. Tapi umpama ana sing gak ngono ya berarti pengecualian. Tapi iku secara umum ngoten. Wa ing kana lan lamun ana sapa almar'ah ana iku saghiratal hasibi kang tipis alise. Nek alise iku tipis, kan wong wedok ana sing alise kandel, ana sing alise tipis. Tapi niki alis asli nggih, boten pasangan. Iku tandane fa innaha mangko setuhune almar'ah iku ghamidatul farji kang jero farjine. Iku farjine jero. Dadi sampean seneng sing farjine iku jero ta gak? Ya pasno ambek dakarmu, nek dakarmu dawa ya foto farji sing jero. Ngoten. Dadi nek wong wedok iku mang alise tipis iku biasane tandane iku farjine jero.
Suwalike nek kandel alise ku berarti tandane farjine gak jero. Wa in kanat lan lamun ana sapa almar'ah ana iku kabiratal wajhi kang gedhe wajahe. Dadi secara wajahe sampean tingali iku kok gedhe ombo. Dadi wajahe iku gedhe ombo. Ngoten iku tandane Goli dotot dofa ini tur iku kang kandel gulungan rambutnya. Dalam mengkono doake apa dalika mengkono kabiratal wajhi. Goli dotot dofa ini nuduhake ala sogi ril ajizati ing atase kang cilik bokonge wa kabiril farji lan kang gedhe farjine. Wado yikihi lan ciute al farji. Iku tandane wong wedok iku cilik bokonge tapi farjine gede tapi ciut. Iku nek wong wedok iku mang wajahe ombo. Dadi wajahe ombo terus rambute gelungane iku ya gede. Maksudnya rambutnya mungkin dawa digelung, akhirnya gede kan. Lah iku tandane nek wajahe ombo wong wedok niku wau. Elmune tandane niku bokonge cilik, biasane umume bokonge cilik mantun wonten farjine gede tapi ciut. Dadi farjine ombo gede tapi ciut. Iku nek wajahe ombo. Dadi farjine ya ombo tapi ciut. Wa idza kasura lan ing dalem nalikane akeh apa sahmu dhahiri qadamiha gajiye jobone delamaane almar'ah wa badaniha lan badane almar'ah ya aduma mongko agung mongko gedhe apa farjine almar'ah. Terus manten-manten nek wong wedok iku gajiye delamaane gaji dhahir delamaane. Dadi delamaan kan ana gajine. Iku gajine kok agung, gajine iku kok akeh, berarti kan lemu. Wa badaniha, terus wonge iku badane iku ya gajiye akeh, berarti kan lemu. Lah iku tandane wong wedok iku mang aduma farjuha, tandane wong wedok iku mang farjine ya agung ya gedhe. Dadi farjine iku ya amba. Iku tandane ngoten iku. Wa kana lan ana sapa almar'ah ana iku makhtubatan kang den lamar. Biasane wis dilamar inda zaujiyah ing dalem sandinge bojone almar'ah. Biasane wis dilamar ambek bojone. Maksudnya wis ana calone biasane. Niku penelitiane ulama. Wa ing kana lan lamun ana sapa almar'ah ana iku naimatas saqaini kang mendukul kentol lorone kang mendukul kentol lorone fisul abi fisul bagi ing dalam atose. Wong wedok iku nek kentole iku atos, kentole ketok mendukul, maksudnya kentole iku ketok atos, atos. Lah iku tandane fa innaha maka setuhune almar'ah ana iku fa innaha maka setuhune almar'ah setuhune iku sadidatus sahwati kang banget sahwati. La sabra ora sabar. Orang sabar iku maujud lah kedua almar'ah indal jimai tawanin jimai saking dan jima. Iku tandane wis sahwati wis gede kepingin ndang di jima. Iku nek kentole lorone atos. Dadi kentole nek ketok wis atos iku tandane sahwati gede pingin ndang dan di jima. Wa in kana lan lamun ana sapa almar'ah, wa in kana lamun ana apa ainaha mripat te almar'ah apa ainaha yo mripat lurune almar'ah ana iku kafilatan kang celaan kabiratan tur kang gedhe. Wong wedok sing mripate iku amba senengane celaan celakane yo ketewara. Fa innahu mangka setuhune ing kanat ainaha kafilatan kabiratan iku ya dulu nuduhake ala dayiki rohmi ing atase ciute telamaan utawa ing atase cilike kandungan. Jadi biasane kandungane iku ciut utawa cilik. Iku nek wong wedok iku mang mripate amba senengane celakane kate akeh. Lah iku tandane biasane wong wedok iku mang kandungane cilik. Iku tandane ngoten. Wasadhirul ajizati lan utawi cilike bokonge almar'ah ma'i domil katifi sertane gedene walikate. Walikat iku bahune iku ya dulani nuduhake apa sahirul ajizati ma'i domil katifi nuduhake ala idomil farji ing atase gedene farji. Lah cilike bokonge wong wedok iku biasane menunjukkan gedene farji.
Jadi wong wedok iku nek bokonge cilik iku biasane farjine gede. Iku menurut penelitiane ulama. Nek ana wong wedok bokonge cilik manten-manten bahune gede, iku tandane biasane gede farjine. Nafisatun hadihi nafisatun. Hadihi tegese utawi iki nafisat iku nafisatun masalah kang edi. Kala dawuh sapa al-hukamatu pira-pira wong kang ahli hikmah. Jadi ahli hikmah iku ulama tapi sing ahli hikmah, ahli ilmu sing manfaat, ahli donga sing mandi, ulama sing dungane mandi, utawa ulama ahli hikmah. Niku dawuh man utawi sapane wong, dawuh ing man utawi sapane wong kuwajada nemu sapa man fil mar'ati ing dalem wong wadon, nemu asrota ausofin ing 10 pira-pira sifat. Fala yang bagi mongko ora sayukjo, apa ahduha ngalap almar'a. Sampeyan nek nemu wong wedok ana tandha 10 iki, nek iso aja dipilih. Iki anjurane ulama ahli hikmah. 10 tandha iki nek iso aja dipilih. Karena 10 tandha iki termasuk sing gak apik nang wong wedok. Sing pertama rupane 10 niku wae rupane ahadua utawi salah sijine asroh ausofi iku kaunuha anane almar'ah ana iku qasiratal qomati kang pendek dedeke. Dadi wong wedok iku mang sing pertama nek iso ora dipilih, iku wedok dedeke pendek. Maksudnya wong wedok iku endek. Nek ngadeg iku gak iso dhuwur, gak iso jejet ngono. Pendek. Oh, wedok terlalu pendek iku yo kurang apik. Jadi sing apik iku sedengan. Nek terlalu pendek apa maning jomplang ambek sampean iku kurang apik. Iki dawuhe ulama ahli hikmah. Iku tandha nek iso milih sing liyane iku, ngoten. Tapi yo gak apa-apa milih iku nek sampean seneng niku. Tapi umpama ana pilihan nek iso aja sing ngono. Iki dawuhe ulama ahli hikmah. Sing nomor kali asali utawi kang kaping pindho iku kaunuha anane almar'ah ana iku qasiratas sa'ri kang pendek rambuté. Nek iso aja milih wong wedok sing senengane rambuté ndek. Jadi milih wong wedok sing senengane rambuté dawa. Soale ciri khas wong wedok iku rambuté dawa. Iku anjurane saking ulama. Asalisu utawi kang nomor 3 iku rafi'atul jasadi kang dhuwur awake. Wong wedok sing kedhuwuran niku ya gak apik. Dadi apa maneh luwih dhuwur timbangane sing lanang. Nek iso aja sing ngono niku anjurane ulama niku mboten sae. Arabi utawi kang nomor 4 iku salitatul lisani kang etes lesani. Iku ya gak apik dipilih. Wong wedok sing etese nemen, etese kebangetan. Lah iku ya gak apik dipilih anjurane ulama ngoten. Al-khamisu utawi kang nomor 5 iku kaunuha anani almar'ah ana iku mungkoti atal auladi kang dadi pegot pira-pira anake. Nek iso aja milih wong wedok sing wis putus gak iso duwe anak maneh. Iku yo gak apik anjurane ulama. Soalnya salah satu tujuan nikah iku menghasilkan keturunan. Dadi aja milih wong wedok sing putus keturunane. Iku yo gak apik. Asadisu utawi kang nomor 6 iku kaunuha anani almar'ah ana iku indah iku ing dalem sandinge almar'ah mainadun utawi anges-anges iku keras kepala. Nek iso aja milih wong wedok sing keras kepala iku yo gak apik dipilih. Digawe bojone sampean. Dadi ku anjurane ngoten, aja milih wong wedok sing keras kepala iku gak apik. Asabi utawi kang nomor 7 iku kaunuha anane almar'ah ana iku musrifatan kang nglewati wates. Iku musrifatan kang boros. Lewati wates iku maksude boros. Mubadiratan tur kang nyiak-nyiakake bondo. Aja milih wong wedok sing boros senengane nyiak-nyiakno bondo. Dadi bondo iku kena dimanfaatno malah dibuat. Utawa wong wedok iku senengane blonjo, senengane shopping, senengane nang Shopee blonjo. Terlalu nemen borose, iku ya gak apik dipilih. Asaminu utawi kang nomor 8 iku kaunuha anane almar'ah ana iku tawilatal yadi kang dawa tangane, maksude nyolongan. Dadi aja milih wong wedok sing senengane nyolongan, iku ya gak apik dipilih. Atas utawi kang nomor 9 iku kaunuha anane almar'ah ana iku tuhibbu demen sapa almar'ah demen azinata ing pepaes utawa macak, tapi macake indal huruji ing dalem nalikane metu omah. Nek iso sing nomor 9 aja dipilih wong wedok sing seneng macak tapi macake gawe wong liya. Macak nek metu teko omah. Soale wong wedok iku macak iku wayahe macak digawe bojone. Macak nang omah digawe nyenengno bojone.
Ora malah nek metu omahe macak, nek digawe wong liya ae macak, malah digawe bojone mboten macak. Iku aja dipilih nek iso, iku gak apik dawuhe ulama. Al-asyru utawi kang nomor 10, sing nomor 10 nek iso aja dipilih, iku kaunuha anane al-mar'at ana iku mutallaqatan kang wis den tolak min ghairihi saking liyane zauj. Dadi nek iso aja milih wong wedok sing pegatan. Lah pegatan iku lak enten kali, ana pegatan ana cerai, ana ditolak, ana wong wedok iku mang ana sing statuse wis dipegat ditinggal mati. Ditinggal mati yo gak pegatan. Sing gak apik dipilih iku sing pegatan karena status cerai. Umpama wong wedok iku mang rondoe ditinggal mati ambek rondo sing pegatan. Iku anjuran ulama luwih apik rondo sing ditinggal mati. Dimana rondo sing pegatan. Karena nek ditinggal mati, mati iku takdiri Allah, itu keputusannya Allah. Tapi nek pegatan kan karena keputusannya menungso juga keputusan pegatan itu gak apik dipilih. Wonten niku 10 anjuran sing boten sae umpama dipilih digawe calon bojo. Intaha wis tutup apa dawuh. Hadza utawi iki keterangan iku akhiruma, akhire perkara yasara kang gampangake ing masapa Allah Ta'ala lana maring kita jam'ahu ing ngumpulaken ma. Falillahi mongko iku tetep keduwe Allah alhamdulillah wis kabehane puji wasanahu lan pengalem ala kulli halin ing atase saben tingkah iki penutupane. Jadi ditutup hamdalah sholawat iku tata krama kaya pembukaane dibuka hamdalah sholawat. Manten-manten isi kitabe terus ditutup hamdalah sholawat iku jenenge tata krama. Nek nang donga ngamal lamun niku hukume sunah, iso nambah ganjaran, iso ndadekno dongae luwih mustajab. Dadi iku sunah ana hadise. Dadi sampe nek donga diawali hamdalah memuji kepada Allah, diawali sholawat, terus isine donga ditutup hamdalah sholawat. Lah iku sampe nerapno sunah. Umpama gelem ngamal kok ganjarane tambah akeh, yo kemungkinan besar kesempatan ditambah gede. Wa aska sholati lan utawi luwih baguse sholawat. Wa taslimi lan keselamatan iku ala sayyidina ing atase Gusti kita rupane Muhammadin Kanjeng Nabi Muhammad. Wa man lan wong walahu kang ngasihi sapa man ing Kanjeng Nabi rupane khairi sahbin luwih baguse sahabat wa alin lan keluargane. Atas alulan nyuwun sapa kita Allah ing Allah nyuwun ayyuwaffiqona ing yen to paring pitulung sapa Allah ing kita paring pitulung bisolihil amali maring baguse pira-pira amal iku dungane musannaf. Dadi mantun ditutup kitabe donga muga-muga aku sampeyan kabeh khususé sing ngaji oleh taufik Gusti Allah nglakoni amal sing apik. Tur iso ngamalno elmune ben ana bedane ambek wong sing gak duwe ilmu, ben ana bedane ambek hewan. Dadi ngamalno elmune senajan to dalam hal pernikahan, dalam hal jima iku ya ana elmune, ora langgir di lebokno, ora langgir dicoblos. Ula hewan ya iso nek ngene ku anggere nuruti nafsu dilebokno nek kate ilmu. Dadi ben ana bedane. Muga-muga ditulungi Gusti Allah iso ngamal sing apik iku dungane musannaf. Wa ayya umalan yen to paring wa ayya umalan yen to nyumamberhake sapa Allah naf'a hadil qurasati ing manfaati ikilah kertas al hakirati kang ino. Iki musannafe merendah. Senajan to kitabku iki tipis cilik muga-muga manfaate gedhe. Ku harapane musannafe. Liman maring wong dia kang utawi hadil kurasa iku lahu keduwe manfaat khususnya bagi wong sing tau ngaji kitabe. Soalnya nek wis ngaji iki sampean wis duwe ijazahan, wis duwe sanad. Dadi umpama kepengin ngamal ilmune malah langkung sae. Jadi soalnya ngaji iki minangka sanad, minangka ijazahan. Dadi umpama kepengin ngamalno monggo. Minan nisa'i bayani minan nisa'i nyatane pira-pira wong wadon wa rijal lan pira-pira wong lanang. Iku sing ngaji lanang ku wedok sampean amal ilmu ini fa insyaallah senajan to tipis kitabe nek titik tok 5 dina wis khatam. Tapi fa insyaallah manfaate muga-muga gedhe. Ku karepe musannaf. Dan muga-muga sampean ditulungi Gusti Allah iso ngamalno ilmu ini, iso ngamal sing apik. Amin ai istajib doana. Istajib nyembadanono sapa Tuhan doana ing donga kita. Kuntu ngucap sapa ingsun kamakola kaya oleh dawuh sapa sair amutu ngucap ing amutu bakal mati sapa ingsun. Iku penutupe ditutup ambek siiran. Aku iki sok mati. Musane dawuh ngoten, aku iki sok mati tapi dawuhe saka siiran.
Kaya lan bakal tetep apa kulo masak ben perkara kok katep tubuh kang temen-temen nulis sapa ingsun ing ma. Nek aku iso mati tapi kitabku muga-muga gak mati, muga-muga tetep urip, tetep dingaji ila yaumil qiyamah. Iku karepe musonef ngoten. Faya laitaman nuli he menawa-menawa wong ya perlu kang maca sapa man kitab ing kitab ingsun iku doa ndongaake sapa man liya maring ingsun. Musonefe berharap muga-muga wong sing ngaji kitab kuwi iki ndongakno aku. Mantane sadurunge ngaji kirim Fatihah, kirim tawasul, hadiah Fatihah nang ngene musonef iku salah satu wujud ndongakno musonef ben elmune kula panjenengan sedaya iki iso manfaat lan barokah. Wallahu a'lam bishawab. Tak dungani sik yo, engko baru tanya jawab. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma inna nas'aluka al-faqwatin wal fabarakatin wal ni'matin wal rahmatin wal razaqin wal dawain bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma akhrijna min dhulumatil fahmi wa aqimna min nuril fahmi waftah 'alaina bi ma'rifatil ilmi wa hassin akhlaqna bil hilmi wa sahhil lana abwaab fadlik wa anshur 'alaina min khazaini bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma nawwir qalbana bi nur hidayatika kama nawwartal arda bi nur samsika wa qamarika abadan abadan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana innaka jami'un nasi li yawmin la rayba fihi innallaha la yukhlifu fil mi'ad innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Allah ta'ala alaihi wa atul muslimin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bi barakatil Fatihah. Kalau ingkang kala mulyakaken sesi selanjutnya ngene iku tanya jawab. Tapi sadurunge tanya jawab aku tak ngomong dulu. Muga-muga ngaji iki sok barokah manfaat maslahat fitri wa dunya wal akhirah. Iki ngajine kalau wingi kan bahas kitab nikah, ket mulai mukadimah sampai nikah sampai duwe anak ben anak iku apik dan lain sebagainya. Tapi kan boten dibahas sak mantune umpama wong wedok iku nek wis mari nikah manungune wong wedok iku mangkok dikeki hasil duwe anak misale meteng. Lah nek wis pas meteng niku ilmune ya apa? Kan nang kene durung dibahas wingi nggih. Ah, iku salah satu nirakati anak. Wong wedok iku nek wis meteng. Iki wujud nirakati anak. Ben nang kandungan iku mang anak iku iso dijogo ambek pangeran, salah satu ilmune iku sampean tulisno basmalah ping 61. Ketika wong wedok iku mang wis hamil. Lah iku basmalah iku dicepet ketika melahirkan. Nah ketika melahirkan ben lahiran iku lancar gampang sampean wacakno anak waladat Maryam Hanna waladat Maryam Maryam waladat Isa ukhruj ayyuhal maulud iki dadi malikil maqbul diwaca ping 11 disebulno nang banyu nang gelas nang banyu terus diombekno sadurunge lahiran iku fa insyaallah mangke dikeki gampang lahirane lancar lahirane. Lah dalam proses mengandung kumang nek iso sampean tulisno basmalah ping 61 iki enten nang kitab lintune iku digawe njogo kandungan ben anak boten matian ben anak iku selamat. Lah nek iso selama mengandung kumang sampean jogo wong tuane nek iso njogo aja nglakoni amal sing ala ben anak iku mang dadi anak sing apik. Nek perlu diwacakno apa-apa. Jadi selama mengandung kumang nek perlu diwacakno apa-apa, diwacakno mungkin ayat Al-Qur'an, sholawat, istighfar dan lain sebagainya. Ilmu sampean nopo lah ditujokno anak-anak sing nang jerone kandungan. Niku malah langkung sae iku wujud mirakati anak. Jadi salah satunya nggih ditulisno basmalah ping 61. Iku digawe jaga kandungane ben slamet ben ora matian ben boten keguguran lho. Engko nek wis arepe lahiran sama wacakno niku wau Hannat waladat Maryam Maryam waladat Isa ukhruj ayyuhal maulud iki dalil malikul maqbud utawa bidut rotul malikul maqbud soalnya ada beberapa versi. Lah iku diwaca ping 11 disebul nang banyu diombekno sadurunge lahiran. Insyaallah dikeki lancar sampai lahiran. Ya dikeki gampang ketika lahiran. Wonten. Niku ngantos lahiran umpama ditakdir. Lah nek
kasuse wong iku mang suwe mboten dados-dados Gus. Pak insyaallah nek ngamalno ilmune koyo sing nang kitab wingi-wingi sesuai anjuran insyaallah cepet dadi dan Pak insyaallah umpama ditakdir dadi dadine sae. Nek gawe ilmune iku ikhtiar menungso amal niku. Gawe ilmu ikhtiar menungso tetep kepastian gone Gusti Allah. Lah salah satu ini ben cepet iso duwe anak, yo ben mantun salat sampean maca surat Maryam ayat 4 sampai 5. Berarti ayat 45 itu sampean gawe wiridan ben mantun salat. Nek iso ping 7 utawa ping 3 nek gak sanggup ping 7, iku ben cepet dikeki keturunan. Lah saiki permasalahane nek golek jodoh Gus, kadang kan ono sebagian sing durung rabi, ben cepet oleh jodohne teko jodohne terus pundi Gus. Niku amalane banyak. Salah satu nih, ini salah satu nih, soalnya nang kene nang kitabnya gak disebutno, makanya mesisan ngono tak sebutno. Lah salah satu nih niku maca sing buatan sampean mesti apal. Ini maca la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah itu lah apal iki sampean. Tapi ngamalno niku manten salat hajat sampean waca ping 1111. Iku mek malam Selasa, malam sing apik digawe waktune jimat wingi lho. Malam Selasa, malam Rebo, malam Kamis. Nek malam sing waktune sing apik digawe jimat wingi kan malam Senin, malam Selasa, malam Rebo, malam Kamis. Tapi teng kitabe niki malam Selasa, malam Rebo, malam Kamis. Mantun salat hajat sampean wiritan njaluk nang Gusti Allah. Maca la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ping 1111. Jadi telung dino niku. Dene malam Selasa, malam Rebo, malam Kamis iso terus-terusan ngamalno malah langkung sae. Tapi minimal kan nek telung dino niku. Tapi umpama iso selamanya ngamalno ya malah langkung sae. Mungkin salat jaluk nang Gusti Allah maca niku. Lah salah satu amalane maneh ben cepet tekan judul nek sampeyan kepengin dan selak nikah sing penting niati sing sae. Kalau ini niku lak dipeseni Kanjeng Nabi niati sing apik sing penting. Salah satu amalan mana nggih maca surat Waqiah nek cara nang surat nang Al-Qur'an. Surat Waqiah itu diwaca nek ijazahane kula saking guru-guru iku diwaca ping 3. Dadi sak lungguhan ping 3. Lah iku macane selama 41 dina. Waktune bebas, sampean iso istiqomah waktune apa. Semakin istiqomah semakin sae. Cara istiqomah misalnya jam 12 jam 12 41 dina. Surat Waqiah iku diwaca ping 3. Itu ilmu salah satu ilmu nih. Ben cepet tekan judune, ben cepet ditakdir Gusti Allah ditekakno judune. Tur dikai jodoh sing sesuai dengan karepe ati utawa jodoh sing cocok gawe sampeyan. Itu salah satu ikhtiar, salah satu ilmu nih. Tetep kepastian nggone Gusti Allah. Lah salah satu nih mana amalan misalnya gawe sing wis rumah tangga, sing wis kadung wis rabi, wis duwe rumah tangga, wis duwe bojo, wis duwe anak. Lah iku nek sing wis kadung kados kala wingi sing ditangletaken kali Pak Bayan iki ya apa Gus? Lah salah satu wujud tirakate riyadhul mujahadah ya maca Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar ditambahi Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Lah iku diwaca ping 3 ta ping 7 ben mantun salat iki iso dadekno rumah tanggae rukun, rumah tanggae bahagia, gak gampang tukaran, lan anak-anak manut-manut dadi anak sing apik. Lah iku sampean tambahi bila tadarni fardan wa anta khairul warisin nek injine sampean kepengin dan cepet duwe keturunan. Wonten umpama kepengin dan cepet duwe keturunan tadi ditambahi bila tadarni fardan wa anta khairul warisin. Ben mantun salat di wirid ping 3 ta ping 7 ta ping 11 pokoke nek saged ganjil sak mampune. Para ingkang kula mulyakaken sakniki sesam tanya jawab monggo menawi enten ing tanglet tapi sadurunge aku ya tak ngopi sik tak ngombe sik. Dadi sampean kei moderator nggih langkung sae tambahan. Mriku lak enten niki sik nggih. Niki sing kedua wonten nggih. Nggih pun monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang saya hormati Gus Eki, yang saya hormati teman-teman semua. Tadi telah disampaikan ada beberapa hal perempuan yang tidak boleh
diberkahi. Tapi sekarang dengan perkembangan zaman yang seperti ini, sebagai orang tua kadang kalah dengan keinginan anak, sehingga terjadilah perkawinan tersebut. Setelah terjadi perkawinan, apakah ada kiat-kiat atau cara untuk mempertahankan atau untuk apa yang tadi perempuan yang tidak boleh menikahkan tadi karena sudah terjadi perkawinan? Nah, apakah ada istilahnya itu cara untuk mempertahankan perkawinan tersebut? Kedua, terkait perceraian. Perceraian ada dua sisi menurut agama dan umum negara. Kalau negara itu kan ada surat dari depak. Ya. Yang saya tanyakan terkait gugat cerai. Gugat cerai kalau seorang suami tidak menjatuhkan talak, bagaimana perkawinan selanjutnya? Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Monggo dipun badani pertanyaane mboten napa-napa. Kan enten moderator kan iki. Pertanyaan ini kan Gus, soal gugat cerai yang ditanyakan si perempuan gitu Mas Ivan. Niku pertanyaan kedua insyaallah. Oh, okay. Pertanyaan pertama ini kula boten miringaken nih kok. Nggih pun insyaallah kula kasih eling kok. Jadi pertanyaan pertama niku wau niku lak kasusé sampun kadung nggih. Kan ana niku wau nang kitabe diterangno nek ana nek iso nek milih wong wedok ojo 10 tondo iki ojo dipilih. Tapi niku mboten wajib nggih. Dadi masih sampean pilih yo gak apa-apa. Iki anjuran sangka ulama. Iki 10 kriteria sing disebutno nang kitab niku wau niku termasuk ingkang boten sae umpama dipilih digawe calon bojo. Nek iso dihindari tapi boten wajib, tapi gak apa-apa umpama sampean milih ngono. Niku boten wajib, niku anjuran. Dene iso nglakoni anjuran insyaallah manfaate kathah. Terus mantun-mantun nek sampun kadung, Gus. Sampun kadung ternyata menjumpai wong wedok sing model wonten niku. Ana tanda-tanda 10 iku mang lho, terbukti memang itu tidak baik. Nggih, ngoten nggih. Lah niku dos pundi carane, Gus? Ngopo enten cara untuk menjadikan perempuan itu menjadi baik atau memperbaiki itu? Lah ngoten nggih. Jadi pada solusi cara ben wong wedok iku mang tanda iku mang wis tidake iso ilang, nek iso ilang alhamdulillah dene minimal sudo lah bene ana carane. Nah niku saking ulama-ulama niku banyak banget carane. Salah satu nih wong-wong biasanya lak saweneng ngamalno mahabbah ya. Nek wis rabi mahabbah itu sangat dianjurkan. Mahabbah bojone dhewe nggih. Lah iku salah satu nih ngoten, salah satu ilmune amalan iku ngene. Famastata'u ayyadharuhu wa mastata'u lahu naqda. Khud jenenge wong wedoke sapa utawa jenenge sing lanang sapa tergantung. Khud titik-titik iku jenenge akhda azizin muqtadirin hatta yalijal jamalu fi sakmil khiyat. Iku sampean wirid ping 3 ta ping 7 bendino. Fa insyaallah bojomu bakalan manut-nut nang sampean. Iku sampean ketika wiritan sampean kerentek lihat. Sing penting jaluke nang Gusti Allah. Hasilnya dipasrahno nang Gusti Allah. Ana kepastian dari Gusti Allah. Niku salah satu ilmune. Lah iku iso diarani ilmu mahabbah ya iso. Karena iku ndadekno bojo iku sing gak manut ben dadi manut. Bojo sing keras kepala ben lunak. Bojo sing gak apik ben dadi apik. Lah iku diwirid. Ben mari salat ditucukno nang kan enten jenenge niku wae. Jadi famastata'u ayat haruhu wa mastata'u lahu naqda. Lah iki jenenge sapa sing dituju? Akhda azizin muqtadirin hatta yalijal jamalu fi sabmil khiyat. Ping 3 ta ping 7 ta ping 11 matur salat. Wis sampean telateni yang njaluk nang Gusti Allah. Insyaallah Gusti Allah ngerti kok nek sampean niku kepingin apik, niate apik, njaluke apik, insyaallah dikeki hasil sing apik. Niku salah satu solusine nek lewat wiritan ngoten. Lah salah satu maneh solusine nggih engko Rabbana atina ambek Rabbana hablana.
Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ambil Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Iku sampeyan tulis didele nang buku kelawang. Tapi yo aja ditulis tok, yo diwirit mantun salat. Itu salah satu ikhtiari rumah tangga cek rukun, rumah tangga cek sakinah mawaddah warahmah. Cek gak gampang tukaran. Rumah tangga itu cek isok tenang, cek isok saling asih-asihan, cek isok saling menyayangi. Lah anak yo ngono ben anak iku ora gablek-gablek nemen. Lah itu salah satu ilmu nih, salah satu ikhtiar sangka ulama-ulama dan masih banyak saja nih. Sampeyan misale sampeyan sedekah, nggih iso sedekah ditujokno digawe masalah saged iku anjurane Kanjeng Nabi. As-sedekah itu lidafil bala. Aku sedekah tak niati ganjarane sedekah iki digawe hajate panjenengan napa? Insyaallah diijabahi karo Gusti Allah. Soale donga salah satu donga sing mandi ku lewat sedekah. Masalah nijabahi urusan Gusti Allah. Wonten niku pertanyaan pertama. Tapi banyaklah carane. Jenengan saged mampu sing pundi monggo. Wonten niku sing pertama nggih. Soale iku kasusé wis kadung, ngoten. Sing kedua, masalah perceraian. Sampeyan dieling nggak moderator ya? Apa yang sing kedua? Tasik Gus. Nggih. Kalau seumpama yang gugat itu si perempuan dan yang laki-laki tidak menjatuhkan talak, niku status perkawinan berikutnya niku pripun? Status perkawinan berikutnya nek mungguhe agama ya tetep sah jek bojone, tapi nek mungguhe negara wis boten salah. Sampeyan ketika ada yang di dalam agama dan di dalam negara sebagai orang muslim yang beriman dan bertakwa kepada Allah, sampeyan harus mendahulukan yang di agama. Soalnya sampeyan wong sing duwe agama, iku aturane pangeran, ambek aturane menungso, sampeyan kudu menangno aturane pangeran. Jadi status hukume nek wong lanang itu durung nalak yo jek sah dadi bojone. Jadi ketika sudah ada di dalam agama, sudah ada di dalam syariat Islam, maka harus sampean utamakan sebagai orang muslim yang beragama, yang beriman dan bertakwa kepada Allah. Jadi secara agama ya jek sah, senajan secara negara niku mboten sah. Wis katut ngenten mawon, sampean niku wong dhisikno peraturane pangeran apa dhisikno peraturane manusa dene iso yo padha-padha nek iso. Tapi ketika ada suatu perkara, dua perkara bertentangan, siji iku syariat gak oleh, sing siji iku secara budaya ataupun secara negara ataupun secara adate manusa iku mang oleh. Sampeyan dhisikno sing liya, dhisikno sing nang agama. Nek sampeyan orang yang beragama, sampeyan orang yang beriman bertakwa kepada Allah, harus menangkan yang sesuai dengan syariat Islam. Jadi ini ada dua pilihan yang berbeda yang diutamakan, berarti ngutamakno sing nang agama. Ngoten paham nggih? Jadi nek iso malah, tapi biasanya niku sak kok, insyaallah niku biasanya niku sami. Jadi usahakan podo. Jadi mungguhe agama api, mungguhe negara ya api, mungguhe adat ya api, mungguhe mungkin kesenian tradisi ya api. Tapi insyaallah saged kok diusahakan. Biasanya niku kula ningali adat-adat Jawa nggih. Niku rata-rata lho sami. Sing apik lho nggih, rata-rata niku sami kali agama. Karepe niku apik. Biasanya ono sing gak apik iku mungkin kesalahan sebagian orang lah. Sing gak podo utawa sing gak apik. Tapi biasanya niku podo-podo sae biasanya ngono. Tapi ketika ada kasus dua permasalahan yang berbeda, lah ini sampean dhisikno sing ndi, menangno sing ndi, ya sebagai orang mukmin, sebagai orang muslim, ya kudu menangno sing nang agama, sing nang syariat Islam. Karena itu sudah ada di dalam agama. Dan umpama sampean malah menangno sing sak liyane ana sing nang agama nang syariat iku iso diarani nglakoni bid'ah ngoten. Tapi bid'ah itu dudu agama, dudu hukum nggih. Ngoten. Pun paham nggih? Pertanyaan selanjutnya, monggo bro. Nek gak ono aku bisa takon Gus ya. Iya, monggo. Tapi ini mungkin agak di luar konteks. Monggo. Di dalam agama itu kan seorang laki-laki kan akan dimintai pertanggungjawaban 4 perempuan ya, ibunya, saudara, anak, sama istri. Nah, niku pripun Gus? Kersane misale niku pun disanjangi sing sae, dilingkungi sing sae, tapi masih
napa tasih awon wonten niku ne. Niku gugur napa mboten kewajibane seorang laki-laki tersebut? Yang penting laki-laki itu nek masalah kewajiban nanggene anak, nang bojo ataupun yang lain. Pangeran niku lak yo ngerti sing gawe kewajiban iku lak pangeran. Jadi ketika sampean sudah berusaha memang memenuhi kewajiban sebaik mungkin, memang nek sing metu dosane sam tanggung jawab dengan kewajiban wong lanang, misalnya nafkahi wong wedok kan kewajiban wong lanang ataupun tanggung jawab yang lain lah. Nah, tanggung jawab itu yang memiliki dosa itu ketika sampean tinggalkan atau sampean tidak bertanggung jawab. Iku metu dosane. Tapi nek sampean wis tanggung jawab, wis usaha sebaik mungkin sing gawe hukum dosa utawa ganjaran iku pangeran iku yo ngerti. Fa insyaallah pun gugurno kewajiban. Jadi usahamu iku wis gugurno kewajiban. Tapi sampean harus berusaha terus. Selagi masih ada nyawa, selagi masih memiliki kemampuan, yo sampean berusaha sebaik mungkin. Tapi nek wis mentok, yo kan ono solusi-solusi wingi niku. Nek wis mentok iku, kan ono senjata. Senjata iku ojo ini digawe apik yo han. Senjata iku digawe nek pas kondisi niku gawat mentok wis ngatasi baru digawe senjata itu. Tapi tetap berusaha sebaik mungkin. Pokoknya pangeran ngerti sampean nek wis usaha melakukan tanggung jawab dengan sebaik mungkin yo ora dosa. Tapi nek sampean gak bertanggung jawab, sampean yo gak gelem usaha yo mesti dosa ngoten. Kuwi kewajibanmu ngoten. Paham yo? Nggih, monggo menawi wonten dintun Niki Gus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saya sedikit memberikan tadi mempertajam masalah hulu atau gugat. Tadi ketika gugatan yang sudah inkrah secara pengadilan agama atau secara pemerintah itu tidak bisa menggugurkan talak nikah atau sebelum laki-laki mentalakkan gitu. Nggih. Bagaimana ketika hak seorang istri itu tidak diberikan oleh laki-laki, melontarkan anak dan istrinya, yang kedua mengancam pihak wanita, apakah itu masih belum bisa menggugurkan masalah talak? Tidak akan pernah mungkin gugatan pihak wanita itu digugat tanpa ada alasan yang kuat. Itu karena di dalam konteks nikah laki-laki adalah imam, tapi kewajiban selaku imam itu tidak dijalankan oleh laki-laki, bahkan mengancam keselamatan. Apakah itu tidak menjadi pertimbangan sebuah hukum yang menggugurkan atau mensahkan daripada pengadilan agama? Itu Gus. Dan Lutfi maju nang ngarep yo. Dan Lutfi piye to? Nggih matur suwun atas pertanyaane. Dadi ana kasuse iku wong wedok iki mang khulu mengajukan gugatan cerai, nggih. Nang kene wong lanang dengan alasan yang sangat kuat dan alasan itu memang disahkan oleh agama. Bahkan dibelani mbek agama nek encene kasuse ngono, itu termasuk alasan yang sangat-sangat kuat untuk meminta khulu, meminta cerai nang kene wong lanang. Tapi masalah megat iku kan hake wong lanang ngoten nggih. Terus akhirnya di wong wedok iku mang ngurus secara negara. Lah ngurus secara negara iku mestine negara iku kan nyeluk sing lanang sih. Dengan alasan yang kuat seperti itu, meskipun wong lanang iku mang kan yo mesti teko kan. Gak mungkin lah wong lanang iku tidak gak ngiyani nek encene wong wedok iku mang diceluk ambek negara misalnya. Lah iku umpama nek encene wong lanang iku mang ngiyani senajan to kepeksan nek alasane kuat kados ngoten niku, itu sudah cukup menjadikan talak, sudah cukup. Nek alasane kuat wong lanang iki gak tanggung jawab, gak gelem nafkahi dan lain sebagainya. Akhirnya wong wedok khulu
huluk nanggene wong lanang mengajukan gugatan cerai lah diurus secara negara. Lah ketika ngurus iku mestine kan yo ono panggilan nanggene sing lanang sih. Gak mungkin nek wong lanang iku cara ngono gak berhubungan belas niku lho mboten mungkin. Menyelah Gus. Menyelah. Nggih. Yang pertama sidang panggilan pertama itu kan klarifikasi. Nggih. Tidak akan pernah mungkin dalam sebuah persidangan itu tidak menghadirkan kedua sisi. Nggih. Kan mesti enten saksi nggih. Belum memasuki saksi Gus. Belum masuki saksi. Yang pertama itu jalur karena di situ pengadilan agama juga berpakem dengan fikih agama. Satu, sebelum mengisi data itu klarifikasi, pakai mediasi. Mediasi itu mendatangkan dua-duanya. Apakah mampu mediasi yang dimediasi oleh hakam yang di situ amir yang ditunjuk oleh negara untuk memediasi. Setelah itu ketika gagal, maka harus di persidangan. Persidangan itu baru menghadirkan saksi. Nah, ketika kita langsung memvonis tidak bisa. Itu pendapat saya pribadi, kedangkalan keilmuan saya itu terlalu minim sebelum melihat konteks yang terjadi. Tidak akan pernah mungkin seorang wanita langsung melakukan khulu atau gugatan cerai tanpa ada yang mendasari yang sangat mendasar. Maka gugatan cerai yang dilakukan oleh orang wanita itu ada hak daripada pihak wanita itu yang tidak terpenuhi, bahkan bisa-bisa terancam nyawanya karena laki-laki melakukan KDRT, intimidasi dan segala macam. Maka gugatan atau hulu yang dilakukan oleh wanita itu baru dilayangkan. Malah masalah metode itu semuanya memakai hukum fikih. Salah hakam, mediasi dan segala macam. Sehingga itu pendapat saya pribadi. Mohon maaf karena kedangkalan keilmuan saya ketika langsung divonis tidak sah itu belum perlu dikaji ulang menurut karena sing tidak sah niku sing nopo? Yang keputusan negara. Yang keputusan negara maksudnya ketika nek delok kasus kan suatu hukum kan ningali kasus. Sing jelas nek kasus sing wong lanang gak tanggung jawab, sing pasti lanange dosa kan. Wong lanang wis dolim masalah itu. Pasti iku wong lanang iku pasti dosa. Sing didolimi kan wong wedok. Lah wong wedok mengajukan secara negara. Lah ketika ngurusi ngoten niku itu kan yo mesti ana panggilan, mesti ana proses kan. Dalam proses itu karena wong wedok iki didolimi, sing jelas wong lanang iki kan dosa nglakoni ngono. Wis iki jelas dosa. Masalahnya dia menggugurkan tanggung jawabnya. Sing pasti wong lanang kan wis Allah wis dosa. Tapi kan dalam proses isu nang pengadilan iku lak mesti banyak proses, iku lak diselidiki sih. Lah ketika proses penyelidikan iku mang lho, wong wedok iku mang kan bisa ngurusi. Lah umpama wong lanang sing nyoto mungguhe agama wis salah, mungguhe agama wong lanang wis salah wisan. Masalahnya dia tidak bertanggung jawab kan. Terus wong wedok iku masing didolimi ngurusi secara negara, tapi wong lanangnya gak gelem kan bulet sing lanang gak gelem megat. Lah ketika proses iku mang umpama dipaksa nek kasus sing ngoten niku kuat nggih. Umpama dipaksa masalahe mungguhe agama sing lanang iku wis salah wisan, wis dosa wisan. Masalahe dolim. Lah umpama dipaksa secara negara iku yo gawe hukum, yo gawe ilmu fikih. Lah iku umpama dipaksa tanda tangan, misale tanda tangane tapi kepaksa. Masalahnya umpama diungkap secara publik, jelas wong lanang dihujat yang kata kan ngoten niku. Ya salah mungguhe agama, ya salah mungguhe negara kan wis salah iku kasus kriminalisasi apa maneh kasusnya kriminal, dolim kan. Iku nek didudono wong akeh jelas wong lanang kisinan. Gak apa-apa ketika menggugat dengan ancaman-ancaman ngoten niku mboten apa nek memang bener. Lah ketika iku wong lanang yo akhirnya terpaksa mendadak tangani sih. Lah secara hukum agama itu lho wis alasan yang sangat kuat itu lho wis sah ndadekno sah pegatan secara agama juga. Karena memang secara agama wong lanangnya memang bener-bener dolim, bener-bener salah.
Lah niki nek kasuse gak ono masalah maksudnya. Sing awal mau. Niku nek kasuse benten kasus. Niku nek kasuse kan secara umum. Sing agama ngene, sing negara ngene. Nek gak ono masalah, gak ono permasalahan, gak ono alasan yang kuat. Lah iku umpama ada dua pilihan, maka dhisikno sing agama. Tapi nek kasuse ada permasalahan, munggo agama dhewe malah sing lanang boten sae wis nglakoni dosa. Lah iku umpama wedok gugat cerai model ngoten niku Gus, terus dengan alasan yang kuat model ngoten niku, umpama sing lanang iki mang diancem, kan ana saksi, kok kan ana saksi ana apa, kok diancem ngene. Akhirnya wong lanang itu terpaksa menandatangani. Lah ngoten niku sah ta mboten? Sah. Karena secara agama wong lanang wis dolim, wis dosa wisan. Ngoten. Dan itu dibenarkan dalam agama. Jadi sah. Paham ya? Jadi ini ngali kasus, soalnya hukum niku bisa berkembang atau tidak, itu kan ya ndelok mengikuti zaman juga, ya mengikuti perkembangan permasalahan juga. Tapi kan enten hukum yang baku, hukum yang paten, ono hukum sing ora paten. Lah hukum sing paten niku gak nek utek-utek koyo dene salat 5 waktu wajib. Iki kesepakatan ulama sama tidak bisa menyangkal. Iku hukum paten. Kados nek hukum niku wau, iku hukum sing far'iyah, hukum cabangan. Lah hukum cabangan itu bisa menyesuaikan dengan zaman dan kondisi keadaan. Tapi nek hukum sing wis ijma, disepakati ulama, sing wis paten iku gak kena diutek. Tapi hukum nek kados permasalahan far'iyah, kados niku wau permasalahan far'iyah cabangan, itu menyesuaikan dengan alasan, dengan keadaan, dengan berbagai pertimbangan. Jadi nek kasus sing wonten nggih kados jenengan sampekno, secara agama dhewe sing lanang memang sing dolim, maka sah mawon. Jadi nek kasus wonten sah, pun paham. Nggih, monggo. Bona, monggo. Lho wis mari ya sampean. Nggih, Bu. Oke, gue langsung awal ya. Mohon maaf buat mengikuti dari awal ya. Nggih. Jadi kasusnya yang saat ini banyak terjadi itu ya. Apa hubungan keluarga karena apa ada beberapa kasus secara kewajiban sing lanang ini tasik melaksanakan kewajiban ya, nafkah batin maupun nafkah lahir. Tapi menurut si perempuan bahwasanya si laki-laki ini mendua ya. Maka dengan apa kesaksian si perempuan si wedok iki Wah, ini kasusnya mendua iki rada curiga. Boten iki pertanyaan titipan. Boten Mas, si wedok ini mau mengurusi secara sepihak ya tanpa sepengetahuan si lanang menggugat di pengadilan dan alhamdulillah menurut pengadilan negara atau agama itu disahkan Gus ya. Meskipun secara Maksudnya alasannya diterima ambil pengadilan. Soalnya pengadilan dhewe yo gak sembarang nrimo. Tapi Kan delok permasalahan juga. menurut si laki-laki si aku lho kayak gorong duwe pekat ya. Tapi si wedok niki ngurus dhewe karena apa kasus yang disinyalir mendua ya. Terus akhirnya disahkan. Ini kepripun Gus nek menurut agama? Matur suwun. Sing sampean takokno apa nih? Pripun apa nih? Keputusan pengadilan mengabulkan permintaan gugatan cerai si perempuan ya. Nggih. Nah, dari si laki-laki itu hasilnya jebol, bukan purun mekat. Tapi permintaan perempuan untuk mengajukan cerai itu dijabal oleh pengadilan. Akhirnya menurut agama itu sah apa boten? Nggih. Sing jelas kabeh sing sampean lakoni mbok teko pihak lanang, mbok teko pihak wedok, kebenaran itu mesti diketahui oleh Allah. Yang pasti kebenaran itu diketahui oleh Allah. Meskipun sampean bisa merekayasa bojone menungso kan ya iso ae sih. Sing bener sing ndi kan yo gak ngerti wallahu a'lam. Sing jelas kebenaran sejati nggone Gusti Allah. Gusti Allah itu nek bener ya bener, nek salah ya salah. Lah iki kasuse wong wedok iki mang lara ati krana diwayu. Lah ngono sih kasuse. Hah? Selingkuh. Nah, hukum selingkuh itu jelas dosa gitu. Selingkuh itu wis dosa, apa maneh sampai zina. Wah, dosane gede. Nah, sing lanang iki jelas dosa nek selingkuh. Terus wonten-wonten konangan selingkuh sing lanang, tapi memang beneran selingkuh kan. Beneran selingkuh terus sing wedok iki ora trimo kono sing lanang iku wis melanggar syariat wisan selingkuh. Dek wong wedok iya iku pun
Akhirnya wong wedok gak terima minta ajukan perceraian. Sing lanang gak gelem, akhirnya ngurusi nang pengadilan. Lah wong wedok ngurusi nang pengadilan, sing lanang gak gelem, nek alasane wong lanang iku mang beneran selingkuh, melanggar agama, itu sudah cukup buat alasan untuk meminta cerai. Soalnya wong wedok duwe hak yo nang ngono. Ketika sing blendes sing lanang, wingi lak wis e. Nek sing blendes sing lanang wong wedok yo duwe hak, nek sing blendes sing wedok wong lanang iku yo duwe hak. Ngono. Tapi nek iso iku senajan to iku senjata, tapi yo ojo titik-titik digawe. Nek iso yo pertahankan dulu sebaik mungkin, nek mentok gak apa-apa. Lah iku hukume wong wedok menggugat cerai dengan alasan sing lanang selingkuh. Iku hukume ya apa boleh, iku hake wong wedok. Jadi hukume boleh. Terus manten-manten takokno maneh. Jadi hukume wong wedok nglakoni ngono iku oleh. Memang mung gue agama ya oleh. Iku hake wong wedok. Ana wong lanang nglakoni sesuatu sing tidak patut atau mungguh agama itu, bahkan wong wedok itu cukup alasan untuk menjadikan dia meminta cerai. Kalau lanang misalnya gak nafkahi bojo, itu menjadi cukup alasan bagi wong wedok untuk meminta cerai. Alasan gak nafkahi bojo itu sudah cukup menjadi alasan wong wedok untuk menggugat cerai atau meminta cerai. Itu memang nang agama dibenerno ngono, iku hak wong wedok. Jadi nek ngaman takokno wong wedok nglakoni ngono boleh ta gak? Boleh. Itu cukup, alasan itu sudah cukup. Mek ngono to. Tak kira teman ngono perkembangan masalahnya apa ngono. Ayo, Wan. Cari takon kok. Nggih, melanjutkan niku wau nggih. Kan niku wau kan kangge laki-laki yang memang selingkuh. Tapi nek buatan selingkuh, semisal kados nikah siri, tuko nikah male, tapi buatan diketahui istri kan nggih buatan apa. Nggih. Ah niki pripun niku? Kan enten 4, maksudnya jatane kan 4. Kula nggih buatan maksud napa nggih? Nggih niki namung mengembangkan mawon. Ternyata siji durung. Lagi lah siji durung. Nggih. Lagi, berarti kan kasusnya itu hampir sama tapi beda. Itu mang lah kasusnya mang memang nyoto sing lanang keliru kan. Terus iki kasus sing iki kasusnya masalahnya wayo. Meneng-menengan nikah siri. Nek hukum nikah siri ini meneng-menengan secara agama hukumnya boleh. Tapi gak api, tetep wong lanang gak api meskipun sah, tapi ya ora api itu jadi wong lanang gak api. Tapi iku sah, hukumnya boleh. Halo? Jenenge bojo iku ya tetep elek, bosing lanang bosing wadon iku ya tetep elek. Terus manten-manten lah alasan ngoten niku apa wis cukup digawe alasan untuk wong wedok iku mang nglakoni cerai ngono ta? Sing sampean takokno. Nggih. Alasan lek wong lanange kan gak nglakoni dosa kan. Sing cukup digawe alasan wong wedok untuk mempunyai hak untuk meminta cerai itu nek wong lanange nglakoni dosa. Nek hal seperti itu belum sampai ndadekno agama itu mengesahkan mencukupkan. Kecuali ada alasan lain. Nek perkara nek ngoten tok niku belum sampai wong wedok iku duwe hak untuk meminta cerai. Karena alasan itu dibenarkan dalam agama. Tapi pengadilan ngiyani ya, terus apa? Halo? Pengadilannya ngurus ya, terus apa? Pengadilannya mestine umpama nek alasane mek ngono tok niku biasane mboten ngiyani, kecuali ada unsur lain. Nek jane pengadilan niku gawe agama bener lho ya. Bener padha-padha gawe agama lho. Kayak hukum yang ada lho. Tapi kadang-kadang saiki kan ono kasus disuap, kayak duit dan lain sebagainya. Lah makane kula ngomong, kebenaran sejati nggone Gusti Allah. Kadang iku dohire nang menungso iki kaya-kaya sing wedok sing bener, tapi sejatine malah sing bener sing lanang iku wallahu a'lam. Tapi kene kan berusaha sebaik mungkin. Ini gini Gus Zaki. Nggih. Bagaimana sikap kita ya? Mungkin penegasan. Seumpama si perempuan ini meminta talak gitu, maksudnya jalur pegat. Itu ada anjuran nggak dari segi agama kepada si laki-laki itu? Karena saya pernah membaca satu artikel atau ketika seorang perempuan sudah meminta talak,
itu katanya apa gitu loh, entah berapa tahun itu nggak keterima seperti itu. Jadi nek ono wong wedok jalur pegat, mau pegatan seperti itu. Saya pernah mendengar Ya, artikel memang, itu. memang tidak baik. Meskipun wong lanang nalak yo gak api. Nggih, nggih, nggih. Lalu ini sikapnya ini lho, Ketika kowe sikapnya tok jaluk talak yo gak api, nggih. Memang itu ada resikonya. Mesti kayak dene wong lanang wayo ngono nggih. Meskipun itu dibenarkan oleh agama, tapi nglarakno atine wong wedok yo dosa lho nggih, meskipun dosa cilik. Kadang iki wong gak mikir sampe sakmono. Nglarakno atine wong wedok yo dosa. Bujuke wong wedok iku yo dosa. Meskipun dosa itu dosa cilik, tetep ana dosane ngono. Nglarakno ati, bujuke iku lak wis nyoto dosa sih. Tapi nglakoni nek alasane wayu, terus wonten-wonten wong wedok njaluk pegat krana wong lanange wayu. Njaluk pegat iku ya oleh ae wong wedok njaluk pegat iku kan hake wong wedok. Tapi nek iso dipertahankan ya pertahankan lah dulu lah. Pernikahan kok titik-titik pegatan, titik-titik njaluk pegat. Nek iso dipertahankan ya diomongno dhisik lah. Wong wis bojoan, apa maneh wis duwe anak diomongno dhisik aja titik-titik ngono lah. Sing jelas pangeran iku ngerti. Pangeran iku ngerti sing salah sapa ya pangeran ya ngerti. Jadi memang iku ya ana. Dadi ana wong wedok iku gak masalah apa-apa, moro njaluk pegatan. Lah iku ngono ya ana madharate. Iku mungkin diancem nang kene agama iku mungkin iso dadekno ngene, nang akhirate iso dadekno ngene, iso dadekno ngene. Makane kan enten dawuh iku penghuni neraka paling banyak iku wong wedok. Bahkan Kanjeng Nabi niku nate dawuh, umpama ana menungso sing dikongkon sujud nang menungso, Kanjeng Nabi iku sing dikongkon sujud wong wedok nang wong lanang. Umpama ana hadis niku. Dadi umpama ana menungso kan sujud nang Gusti Allah. Umpama ana diolehno dini-dini Gusti Allah menungso sujud nang menungso, iku Kanjeng Nabi lho ngongkon sujud wong wedok, sujud nang ngene wong lanang. Karena Kanjeng Nabi kan yo ngerti nek paling banyak penghuni neraka iku wong wedok. Tapi yo gak kabeh wong wedok iku elek gak. Iku secara umum. Sing wong lanang iki blendes yo akeh kabeh. Sing gak tau jawab yo akeh. Monggo. Wis jimat mari ngono gak gelem nafakoi. Kan yo blendes berarti sing lanang. Nggih. Dua pertanyaan lagi mungkin Gus nggih. Nggih, monggo. Ini pertanyaan sekali ini persis yang kula alami Gus. Nggih. Saya kan digugat pernah, ya. Nah, saya bertanggung jawab ya lahir batin ya. Yang berkait teman juga teman. Ternyata masih digugat. Akhirnya saya kan dipanggil pengadilan. Saya datang terus sampai pertahankan 6 bulan. Nah, seperti tadi manusia kan sakit mawon lah, rekayasa ya pasal pengadilan. Akhirnya pengadilan itu memihak istri kula dengan pasal berbeda terminal katanya. Kita Surabaya, kita Jakarta, nggak mungkin ketemu. Nah, akhirnya saya itu tidak terima, tapi disuruh banding ke Jawa Timur lah. Saya tidak bisa, nggak punya biaya. Kalau kalah bodoh, kalah sebagian kalir misalnya. Nah, akhirnya menurut agama kan terus masih sah suami ngerti dia. Kan saya kalau bukan nalak, ngerti loh. Nah begitu katanya nopo gitu, kita harus sampeyan. Tapi akhirnya saman kan yo setuju sing iya nih sih. Setuju itu boten Gus, karena gedhok. Lah niku nek pengadilan ya. Kirang cerai niku nek boten digedhok, ngopo boten mari-mari sok sak langit Gus. Nggih, boten niku alasane. Hati apapun pengadilan niku punya alasan. Pasal ini niku wau berbeda terminal terus disebutkan dalam Al-Qur'an ngeten terus bisa gedhok. Nek saran kula nggih, nek ndelok kasus sampean nek beneran sampean durung megat. Nek beneran sampean durung megat nggih. Nek secara agama yo Cik, sah bojomu. Tapi meskipun secara negara iku wis diketok misalnya. Tapi nek sampean bener-bener durung megat, tapi nek saranku, wong wedok model ngoten niku wis tandha wong wedok sing gak apik. Nek saranku yo ikhlasno, ridho, idinono. Cek seneng ah. Kepengin golek maneh Cek luwih apik. seneng, cek seneng. Ya, kadang kebetulan nyambutnya kan kula merasa pelakunya Gus. Nggih. Asik pelakunya kula niki. Nggih. Aku kan nggih pun Nggih. Nggih.
Boten karo maneh tani. Oh. Jaga. Oke, Wak Bayan niku monggo. Boten nggih kula mek hanya telepon pengawasan dari awal sampai akhir pada malam hari ini kan kitab Fathul Izzar Nggih. itu mulai penjelasan dari mencari jodoh ya sampai praktek ingin punya anak soleh solihah dan selanjutnya pada malam hari ini itu kriteria pihak perempuan. Barangkali saya ini hanya tidak bertanya Gus ya, hanya ngasih solusi ya. Kalau Fathul Izzar ini mungkin buat yang belum kawin Gus ya. Yeah. Kalau Lebih yang bermanfaat buat yang belum kawin. menikah. Kalau kados Tapi kula umpama sing wis menikah, yo Nggih. jek tetep iso ono manfaate. manfaat Karena kan dia cuma masih bisa. nggih, Ya, damel yugo atau tambah ya, atau tambah istri. Mungkin ada solusi lain Gus ya. Dari saya loh ini ya. Barangkali yang jomblo-jomblo belum dapat ya. Kalau Fathul Izzar diterapkan, kalau tidak menemukan nggih napa nggih solusi mawon kula nggih nggih diawur mawon ya, yang penting perempuan tidak istrinya orang nggih terus napa Islam ya mungkin itu Gus tambahan dari saya. Terima Mungkin kasih. tambahan dari Wak Bayan. Jadi timbangane Kak, nek wis kepingin abi bondo wis ono, wis kepingin bondo ono, kan wis sunah wisan. Lah nek golek kriteria sing apik iki yo angel. Ngono. Nek sampean gelem nrimo apanan yo gak apa-apa meskipun sak onoke wong wedok. Wong wis kepingin wis ono bondo, wis ono mahar digawe nikah. Itu kan wis metu sunah, hukum sunah wisan. Iku lho Gak apa-apa. Dadi dene sampean jek milih sing apik, yo gak apa-apa, apik milih sing apik. Nek oleh. Tapi nek gak oleh, timbangane gak apik ya wis mending sak oleh. Tapi mau milih sing apik yo gak apa-apa, nek sabar, yo kan sabar tak gak oleh. Ngoten. Pun monggo satu kali lagi nggih. Ini sedalu ini. 10 lebih ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saya himbau untuk moderator siapkan catatannya untuk merangkum pertanyaan saya. Langsung mawon bos, karek terakhir kok. Iya terakhir langsung gak apa-apa. Oke Gus, kita kembali ke Fathul Izzar. Oke, yang melatar belakangi pertanyaan ini adalah aku di anak wedok. Nggih. Ya wis paham kabeh kok sampean duwe anak wedok. Nggih betul. Sebagai wali yang bertanggung jawab, wong tua yang bertanggung jawab, Nggih. juga menginginkan sebuah kebahagiaan untuk anaknya kan seperti Nggih. itu. Nggih. Nggih sekali ya pertanyaannya. Betul. Yang pertama yang saya tanyakan gini Gus, Fathul Izzar ini membahas wanita, gitu. Ya boten wanita membahas tentang nikah. Nikah dan Ini membahas nikah dan yang berhubungan dengan itu. ciri-ciri wanita gitu. Ini saya mohon penjelasan, bahkan mungkin ada rujukan di kitab lain. Satu, ciri-ciri laki-laki sing bebet bobote unggul. Tadi kan ciri-ciri wanita yang bebet bobote unggul. Boten bebet bubute unggul. Wanita yang sebaiknya tidak dipilih. Tapi Oke. boten wajib, sebaiknya tidak. Maksudnya kan yo sing nek ali sing kandel ya. Nggih. Ayo jemputnya yo kandel kan seperti itu. Begitu juga laki-laki gitu loh. Nggih. Saya kepingin punya referensi. Laki-laki sing ciri-cirine koyo ngene, itu seperti ini. Sebagai referensi saya untuk menjadi wali yang baik. Itu satu. Oh iya pertanyaannya siji, kok ono opo akeh. Nggih. Di paham ya kadang-kadang moderator.
Oke. Ciri-ciri laki-laki yang baik. Iya. Kriteria. Kriteria laki-laki yang baik. Seumpamane lambene jeber. Oh itu iki kono aning ini kan seperti itu. Bengkok tapi kan gede kan seperti itu. Paling enggak untuk referensi sebagai wali. Saya tuh dilamar anakku. Oh Nak, iku ganduli cilik opo lambene ngene. Oh, itu mungkin itibarnya gitu Gus ya. Kalau saya tahu. Itu satu. Yang kedua, kita tinggal ngopi ya. Yang kedua masalah apa jenenge mahabbah. Iya, bab mahabbah. Iya. Mahabbah ketika diterapkan wong sing duwe bojo, ya, kepengin ngenekno wong wedok ayu tapi ghairul Islam. Non muslim. Ya. Iku hukumnya ya apa? Itu kan berdua. Yang ketiga, bab perceraian. Tadi yang saya dengarkan, perceraian hanya karena hal-hal yang umum lah, saya pikir. Saya pernah mendengar sebuah kasus, ya. Si wanita itu menggugat cerai karena sesuatu yang merasa dia terzolimi, tapi padahal enggak. Bisa saya pertajam, kontoli kegedean Gus. Dan dia merasa tersiksa di situ. Bukan KDRT ini, kegedean gandul. Dan dia merasa gak mampu untuk melayani dia. Terus akhirnya, oh bukan, ini masalah kecerai. Ketika permasalahan seperti itu, hukum gugat cerainya si wanita ini yang apa? Ini juga sebagai referensi saya sebagai calon wali gitu. Mungkin itu yang bisa saya sampaikan, mohon penjelasan sejelas-jelasnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ajak sama balen ini yang pertama. Awak kejak lagi Bang. Kriteria laki-laki. Ya, calon mantune dene kan iki bahas wanita koyok alisnya gede iki ngene. Nah, nek wong lanang iki ono gak? Nah, seperti itu. Yang kedua, Yang pertama pertama monggo. Jadi sing pertama, selama kula ngaos kitab kriteria sing koyo sing disebutno wong wedok iku nek alis sing ngene, terus nek alis nek mripate ombo ngene iku tandane ngene. Niku entene wong wedok mawon. Nek kriterianya mendetail untuk laki-laki mboten. Diskriminasi. Maksudnya tek kitab-kitab niku lho nggih. Entene niku wong wedok yang menjelaskan mendetail selama kula maos kitab lho. Maksudnya kitab-kitab khususnya pernikahan, buku kitab fikih tuh napa. Yang enten mendetail wonten. Ya mungkin ae krono sing milih iku wong lanang biasane, mboten wong wedok. Meskipun wong wedok iku ya oleh milih, tapi kan kebanyakan umumnya sing lanang sing milih. Makane ulama iku mendetailkan sing wedok. Wonten. Dadi nek untuk sing lanang, ya wis gawe dalil sing wis umum ae ngono kuwi Kanjeng Nabi. Dadi intine ya sing sekufu setara. Setara iku maksudnya iku luwih apik sing setara. Setara itu gak kudu, misalnya wong lanang iki duwe kelebihan nang agamane, wong wedok duwe kelebihan nang dunyane. Kan nek hadis Kanjeng Nabi kan ada 4 sih. 4 itu yang didahulukan sing agamane kan. Di antara 4 niku wau. Fatfar bidzatiddin, pilih sing agamane kuat, sing agamane apik. Mungkin itu bisa menjadi referensi untuk memilih laki-laki yang baik. Kan yo ono nang ganteng nih, nanggene ayune nek wedok, nek lanang kan ganteng nih, nanggene agamane, nanggene dunyane, nanggene nasabe. Tapi di antara 4 niku fatfat bidzatiddin, pilih lebih utamakan yang masalah agamane. Dawuhe Kanjeng Nabi niku kan secara umum. Tapi wong lanang sampean sebagai wali sing umpama sampean takon aku wali sing apik iku ya napa Gus? Wali sing apik ya pasrah nanggene anakmu, soalnya sing nglakoni anakmu. Kakak kendan Gus ya. Oh, kakak kendan. Wali sing apik iku aja maksa anakmu kudu ngene.
Wali sing apik iku pasrah nang ngene anak, anak sing apik pasrah nang ngene wong tuwa. Wali sing apik pasrah nang ngene anak. Pokok anak seneng, yo gak apa-apa wis idinono, iku wali sing apik. Misale anakmu duwe pilihan dhewe, iku wali sing apik yo dipasrahno anake. Nek sampean takon sing mendetail koyo niku wae Gus wong wedok. Lah iku selama kula ngaos niku tasik dereng menjumpai sing mendetail tentang kriteriae wong lanang. Duko nek Gus Amri ngono paling tahu menjumpai nggih. Nek yang mendetail ngoten niku lho. Berarti ya iki perlu riset lagi. Perlu riset lagi. Masalahnya nek masalah wong lanang ku anu yo kesenengane wong lak beda-beda sih. Wong iku yo macem-macem. Ana sing seneng iku seneng sing sugih, ana sing nyambut gawene pasti, ana sing nopo kan macem-macem ya. Setiap orang itu kan benten-benten. Seragaman saiki dolane Gus. Nggih, dadi sagete jawab nek sampean takoni mendetail wong lanang sing kaya wong wedok mendetail niku wae lho Gus. Selama kula ngaos kitab khususnya pernikahan untuk Quratul Uyun, Fathul Izar utawa kitab Adabul Mu'asyarah ataupun kitab itu nih yang mendetail menjelaskan laki-laki sing mendetail iku kaya wong wedok sing mendetail niku wae dereng menjumpai kula. Nggih, belum menjumpai. Saya anggap ini perlu bagi calon seorang. Yo ini sampean request Gus Amri cek gawe kitab mendetail tentang laki-laki. Paling enggak, nggih ya. Para alim-alim ini ya harus istihad. Iya, istihad lagi. Gawe kita. Saya adil gitu loh, karena tok gitu. Bagi referensi laki-laki. Nggih. Atau mungkin diusulkan ke lembaga-lembaga lain yang berkaitan dengan enggak nek monggo kula nggih kan sing wonten iku sesuai dengan hadis Kanjeng Nabi monggo itu sudah cukup dan monggo sing ana nang agama iku wis cukup untuk digawe kriteriae laki-laki senajan to secara umum niku monggo sampun cekap laki-laki dan perempuan nggih untuk laki-laki dan perempuan sing kok hadis Kanjeng Nabi niku alim, sugih, ganteng, nasabe apik Gus. Yo nek oleh kabeh malah luar biasa. Makane. Gak mungkin, Gus. Tapi kalau ane ono salah siji lho wis apik. Dene sok kabeh tambah luar biasa berarti bejo banget sampean. Nah, wis wae bisawab. Sing nomor kali. Intinya saya mohon ya bagi gus-gus yang alim-alim buat literasi laki-laki apa ciri-ciri laki-laki Gus. Ojo ngomong tok. Kita minta tolong, umat minta tolong. Yo sampean ojo jaluk tolong aku yang jelas. Aku boleh sampean kayak pekerjaan iki jenenge. Nggih, paling kan jenengan kan public figure gitu loh. Sing kita kita ini Gus Amri nang ngene iki kono lho. Kok dijak Gus Amri kok. Pun yang kedua, ilmu mahabbah Imam Gus. Ketika ada seorang muslim laki-laki mengincar perempuan non muslim dan si laki-laki sudah menikah, itu pripun hukumnya? mahabbah niku sesuatu iso diarani maksa ya iso. Mahabbah niku tetep umpama ana pilihan luwih apik gak mahabbah. Soalnya mahabbah iku ana unsur memaksa. Dan itu pun boleh nek nang bojone dhewe. Karena mungkin bojone iku mang kehilangan rasa seneng misalnya, itu dimakabai nek nang bojone dhewe boleh. Nek nang wong liya jelas gak oleh, meskipun iku orang Islam. Dengan dasar wong lanang oleh nikah maneh lho Gus. Terus manten ngoten apa maneh yang ditanyakan iku mang non muslim. Ora oleh. Sanggup mengislamkan. Lho, nek sanggup mengislamkan yo gak apa-apa. Tapi umpama sama nikah beda agama, secara agama ya tidak boleh. Bahkan sampean misalnya apa maneh status sampean iku lho sing mahabbah iku duwe bojo iki repot iki ta, Pak. Wong sampean mahabbah wong liya, bojone wong sampean mahabbah itu pun wis tidak boleh wisan. Soalnya ini Gus, ada latar belakang yang melatar belakang itu ya. Yang melatar belakang itu sebenarnya ya pernah sing wong wedok iku mau kita masuk, kita menarik hatinya dia selain dengan mahabbah, dengan sebuah perhatian agama. Ceritanya wong wedok iku kepingin lebih Islam Gus. Ya kepingin lebih Islam kan di Islam nolak yo enak. Nah, makanya dengan saya memandang potensi seperti itu ya,
ini adalah potensi untuk saya mendapatkan dia kan seperti itu. Jadi, Intinya sampean kepingin wayu maneh mulai. gitu. Mulai angel-angel. Dan memang kebetulan dia ghairul Islam. Terus tak menghabai, dia kepingin tahu Islam, kesempatan bagi saya untuk mendapatkan dia. Sampeyan wayu maneh ku yo mikir maneh, maksudnya mikir bojomu maneh. Wong lanang sing apik iku tetep nek wayu izin bojone karo bojone. Karena umpama sampean gak izin meskipun sama menengan siri, itu pun banyak resiko loh. Tapi ngeten Gus, nek jenengan melebarkan saya ke sana, fenomena yang sering terjadi, sering saya lihat ya. Ya itu ya bojone akeh Gus. Ya sampean nek kuat ngelakoni yo gak apa-apa. Tapi sampean siap tak dengan resikonya? Itu saya yakin juga. Bobot wae iku mbok ikhlas apa ora garo. Lah nggih. Nek sampean takon hukume, kan niku wau sampun dijawab. Wayu misale kula niki meneng-menengan mboten inten nggene bojo. Lah statusnya iku buat bagaimana pernikahannya boleh. Tapi luwe apik maneh ngertek ngono bojomu idino bojomu iku jagani ben gak ono mandoro ben gak ono masalah dan lain sebagainya. Nek sampean nglakoni ngono mesti metu masalah. Lho nak mesti metu masalah. Dan sampean nek siap ngoten niku dengan permasalahan tanggung jawab iki model ngoten niku nggih monggo sih. Secara hukum agama itu loh. Nglakoni ngono yang dilakoni iya ini boleh. Nek gak konangan yo aman-aman aja. Iya gak apa-apa sih, tapi suatu saat ya mesti konangan lah. Ngoten niku ya mesti ono ae. Contoh kan nggih pun kata punan. Nggih. Tapi aja madakno makom, Pak. Kakang beda awak dhewe. Ngono lho, Bos. Durung wayahe ngono maksude. Ngenten dia bagi saya makom ya ketika kalau di Indonesia agak melebar. Nggih pun niku dua sing ketiga sik. Wong mari kok iku mang. Yang ketiga itu hampir sama lah Gus, karena si perempuan gugat cerai, nek alasannya memang kan ada yang karena tidak dinafkahi, ada karena apa ekonomi, ya yang Kirawan tanyakan itu kegedean gandol, gak kuat ngelayani. Sebenarnya hampir sama pertanyaannya, hampir sama. Penggugat cerai itu pripun? Duh, nek alasan seperti itu, nek luwe apike kan wong wedok iku kan luwe swargane wong wedok iku lak nang ngene wong lanang. Luwe apike ya ngomong nang ngene sing lanang. Mas kula niki mboten kiat Mas ngladeni panjenengan iki terlalu perkasa. Wis kula izini jenengan menawi wah si mamale kula ikhlas iku tambah apik. Itu kan solusi Gus. Nggih, solusi. Bukan solusi. Itu yang saya tekankan di gugat cerai ketika permasalahannya seperti Ya itu. boleh lah. Hukum gugat cerai gimana? Boleh. Ya boleh. Nek sampean takon hukume wong wedok gugat cerai itu bagaimana boleh? Karena kadung itu gede. Iya. Boleh. Nek wong lanang ngiyani oh ya Dik gak apa-apa. Ya gak masalah. Ngomong lanang iku mang oh sampean kepingin gugat cerai krana wis gak sanggup be aku ta. Krana kegeden misalnya. Ya wis gak apa-apa. Lah iku gugat cerai hukumnya boleh dan sing lanang iki ada dua pilihan iso gugat iso boten. Terus pertanyaannya lanjutannya, kira-kira kalau dinaikkan itu tadi kan salah pribadi secara sakit. Ketika kalau dinaikkan ke meja pengadilan, ke meja hijau, apa jenenge konteksnya itu gimana oleh cara pengaduan? Dia diomongno apa anane lah. Wong sing lanang apa maneh sing lanang yo oh ya wis gak apa-apa ngizini kan malah gak ada masalah. Langsung beres. Oh sing lanang iku ngizini. Gelem. Kan malah beres langsung. Omanya si lanang gak ngizini lho. Sing lanang gak ngizini ku lah akhirnya prosesnya itu tambah sawe. Itu akhirnya banyak alasan-alasan iku diproses maneh sawe niku. Nggih dipertegas mah. Berarti intinya boleh wong wedok bukan cerai dengan alasan meskipun gak ekonomi karena alasan itu tadi. Boleh. Oke. Deal nggih? Deal. Siap. Kopi itu. Nggih. Kopi itu terus siap. Ket wingi kok bahas dakare gede Cak Irawan. Aku iki curiga dakare sak piro sih. Kopi itu Gus, kopi itu. Sampun Gus. Nggih, tahun terakhir niku wae. Pun mulai awal ngantos akhir, muga-muga pengawasan iki ket awal sampai
sak mangke mugi-mugi saged beto manfaat, beto barokah, beto maslahah fid dini wad dunya wal akhirah.